Ah. elok tenang total semangatnya garing buatan total pripun mumpung diparingi kesempatan Pak langge mari kula kenjeneng-jeneng ke Dek Bayu kok iso Aku bar jare bar sepet nyawan garing Sukoharjo ora ngono Pak. Ning tak urus Mas Garing. napa Panjenengan dipethuk apa kan mau sluku-sluku badak. Kok nyepelekke dupeh lagune bocah-bocah terus ora gelem menyat. lah ya ora seimbang karo umurku to Mas Ora seimbang piye ta? lah wong sulku-sulku bathok lagu dolanane bocah kok aja mung tok sawang bab nggon bocah ning nek sang ngerti isine bathok niku filsafate tembang niki wau oh kaget sampean suku-suku bathok ambak mung sak sluku bathok filsafate napa sluku bathok tegese urip kuwi aja mung dintekke nggo nyambut gawe wae lho boten itu nyambut gawe terus iya nek wektu leren yo leren oh nggih kuwi kanggo njaga kondisi jiwa lan ragane kareben seimbang oh nggih tembung bathok wis dikarepke sirah nggih sirah ya kudu istirahat kanggo memaksimalkan kemampuan pikirane saat tertentu sirah itu dicopot diselehke istirahat ya Pak Ora kok dicopot. kuwi tak sirahmu Tegese iki nggo refreshing ora mung gawean, ae ngoten lho ora mung nggo mikir wae. nah oh tak kira sirah diistirahatke itu dicopot diselehke
jebule istirahat refreshing to. Nggih. Patoke elo kuwi nggambarake wong zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, kadang tenang pikire, anteng tentrem atine. Nggih, kan zikir mau eling marang Gusti Allah niku sangat neuron sing eneng jero otak niku bisa kendu. Eling Gusti Allah niku wadine atine tentrem. Leres. Nggih. Leres. Sirama menyang Solo. Sing karepe niku Sirama, gitu. Sirama ki sirama. Sirama niku sirama. Sirama utawa adusa utawa sesuciya utawa wudu menyang mangkata Solo salat tegese enggal salat. Resik-resik awak enggal salat. Nggih. Oh. Oleh-oleh payung moko tegese kanthi sampeyan gelem salat 5 wektu ditambah sunahe. Nggih. Sampeyan bakal di ayomi kan Gusti Allah. Mula disanipake payung motho wau. Laras. Mak jentit lolobah tegese sing jeneng mati kuwi tekane gak ana sing roh. Gak iso diprediksi. Nggih. Gak iso dikira-kira. Roh mak jentit ngoten mawon. Nggih. Mati ora kudu nganggo lara, mati ora kudu nganggo tuwek gitu. Wong mati ora obah tegese nalika pati mau teko kabeh wis terlambat. Kesempatan kanggo ngamal wis ilang. Nggih, Pak. Yen obah medani bocah tegese akeh sukma sing nyuwun marang Gusti Allah kepengin bali diuripke ning Gusti Allah ora marengke. Merga yen mayite mau urip meneh bentuke mesti medeni lan mudarate luwih gedhe. Lah nggih. Kula pati kula ndereke panjenengan niku ngeten nggih, Pak. Yen urip golek dhuwit, tegese kesempatan nggo ngamal nggih ten donya niki. Laras. Mumpung urip ten donya niki nggo ngamal. Masih hidup mari beramal baik. Nggih, ora kok sok yen eneng alam patinu mboten. Pancine Eneng kono ki tidak untuk bercocok tanam. nggih, pancine ngunduh nggih, Pak. Nggih. Wah, Ana kuwi pancene padha ngunduh wae ing tandurane. wong derek panjenengan niku seneng lagune penuh filosofi, penuh dengan makna. Wah, beda kali dalam sebelah nih. Apa aku iki? Ana iku suku-suku Batok panem diantarake apik kowe iki liyane cendol dawet terano meneh. Ya. Lah jare nganggo refreshing. Ayo refreshing paling bervariasi. Oh, nggih. Itu tidak baik. Ning sing kula garis bawahi nggih panjenengan ngendika wong lho, Pak. Wong mati iki ora kudu lara sik, ora kudu Ngenteni tuwa. Nah, iki aku terus menerjemahkan kata-kata mati. Apakah arti dari kata mati? Mati niku pinten huruf? MATI. M. Manusia semua akan mengalami. He, terus A. Adapun waktunya tidak bisa diperkirakan. Terus T. T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Nggih, terus I. Ini semua rahasia ilahi. Wah, ya. Ngoten dadi kula ambak pun tuwa ngoten mboten wedi mati wong urung tentu sing tuwa sik. Oh ngono ya, Mas. Kowe takon Mas yang gareng apa yang Petro? Ya sampeyan wong sing ngomong. Lah, dadi aja sok kemlinti dupae sing nom terus sing apa sing tuwa sik. Wong nom kan ngancangi wong tuwa apik ora ya, Mas? Ora apik. Ya berarti sing tuwa sik. Aku tiba-tiba dikira wong nom sing ngancangi. Tapi khusus mati gratis. Gratis. Ora. Mulano Mas Gareng diupeling aja sok nyepeleke tembang-tembang lawas. Jeromo. Marga kala mangsa ana sing ngendikan to. Swayang klasik kuwi wis ora tembange kuno kuwi wis dadi barang antik. Nek pancen dadi antik malah larang regane. Nggih. Nggih to. Ning sing kuno urung tentu negatif. Lah nggih. Kadang kala dianggap negatif ternyata setelah melalui beberapa tahun ternyata jebule kae kok positif.
Nggih, luwih-luwih niki wayang. Wayang nggon piwulang. Wayang kulit merupakan budaya adiluhung warisan asli bangsa Indonesia. Leres. Niki. Leres. Melalui pagelaran wayang kulit, masyarakat banyak mendapat manfaat. Leres. Gitu. Nggih, Bapak. Selain manfaat berupa hiburan yang tidak kalah penting adalah nilai-nilai positif dan falsafah yang terkandung di dalam pertunjukan wayang itu. Nggih, leres. Dengan kata lain, selain sebagai tontonan, wayang juga berfungsi sebagai tuntunan. Nggih, tur niki ampun melih kok wayange Pak, gamelan niki lho Pak. Lah nggih. Niki gamelan itu simbol dari kebinekaan. Dunia pun mengakui bahwa wayang kulit adalah seni budaya adiluhung. Adiluhung. Wayang kulit tidak bisa dipisahkan dengan musik gamelan sing makandhake niku. Niki simbol kebinekaan dan anti intoleransi dan anti radikalisme. Anti radikal. Nggih, bon niki nulkuasani menjunjung tinggi perintah yang sah, dalam hal ini dalang. Gamelan juga merupakan warisan asli bangsa kita yang tidak ada duanya di dunia. Nggih. Golekno kaya gamelan. Mboten enten, Pak. Padahal niki gamelan niku asline saking basa Inggris. Kok iso? Lho jenenge gamelan niku rong suku kata. Game niku diwaca Inggris game. Lan niku basa Inggrise land. Artine garis. Garis game kuwi permainan. Dadi iki permainan sing miturut garis aturan. Mula game land. Wah, aku ku nang Inggris 3 tahun kok. Napa? Nggih dolan, Pak. Napa glandang to mriku? Terus jenengan rasake Mas Garing. Keindahan alunan suara yang tercipta melalui orkestra gamelan sudah terkenal seantero jagat. Leres. Orang Amerika ada yang menjuluki gamelan adalah musik surgawi. Oh, niku pun kalau pun ngalami ten Amerika uyan-uyan ten jero gereja. Sing rawuh tidak kurang dari 300. Niku nggih mboten masalah nggih Pak nggih. Nggih. Niku marko iso ngematke alunan suara gamelan itu. Ibaratnya gamelan itu sing nabuh para dewa kaya gamelan Lokananta. Nggih. Maka tidak heran jika banyak pemuda-pemuda dari Jepang, Amerika, Eropa, Australia datang ke Solo, Jogja, Bandung atau Bali untuk belajar gamelan. Gamelan juga mewujudkan lambang persatuan dan kesatuan sing mangkandake mau Mas Garing. Nggih. Binekaan. Instrumen gamelan terbuat dari bermacam-macam bahan. Leres. Kendang, beduk, tambur dari kulit hewan. Rebab dan siter dari kawat, gambang dari kayu, kenong, gender dan tembung terbuat dari logam. Tetapi bila ditabuh bersama menurut irama ternyata menghasilkan harmonisasi nada yang merdu dan nyaman didengar. Nggih, tur niki kula kandhake anti intoleransi niku niki semuanya bertoleransi, Pak. Terus jadi yen sing siji ana sing nabuh double, ana sing nabuh single double ya ora meri karo sing single. Terus. Lah demung niku lak nabuhe pisan ning peking ping pindho ning peking nggih mboten protes teng demung. Terus. Nah niki saling mengisi. Begitu juga dengan kehidupan, meskipun dikodratkan beragam dan berbeda, namun bila bisa selaras akan menciptakan kehidupan yang damai dan harmonis. Niku mula-mula kepengin duwe gamelan niku. Ana mundut. Lah kula dekek pundi? Masa kula tuku gamelane ning jero omah kula turu njaba. Ning ra duwe gamelan. Ade gamelan ora masuk angin lho piye? Oh kaya sing penting ki ning aku karo bojoku ning omah gen primpen kok. Mila anu Mas Gareng niki mengke sekedap melih tanggal 7 November memperingati Hari Wayang Nasional. Oh nggih ta? Nggih niki wayang nasional niku wayang napa mawon Mas? Oh nggih, ya wayang Sasak, ya wayang Bali, wayang Banjar, sedaya termasuk wayang wong barang. Nggih, wayang wong. Alhamdulillah. Wayang wong malah menang
kuwi. Kok menang? Hari wayang ya melu merayakan. Ya bener nggih. Hari tari ya melu merayakan. Kabeh pun pokoke kudu katut ora katut udan deres pokoke. Elek men tanggal 7 November. Niki nggih dirawuhi nganu niki. Ketua Pepadi Pusat nggih rawuh niki. Legae ning ndi iki? Oh, anu, Bapak para dalang. Pak Kondang nggih sing gadah gongso niki nggih rawuh niki. Alhamdulillah. Pikantuk terima kasih matur nuwun. Nggih pikantuk salam saking Ketua Pepadi Jawa Tengah Pak Untung. Oh nggih. Nggih salam selamat dan nanti diadakan gebrakan Pak. Nyuwun duka nalika Pak Kondang mantu aku ora iso melu cawe-cawe marga. Pun kula wakili, Pak. Santai mawon. Kula tesih njere babah ten Singapura. Aku nyuwakili aku ya sowan rono kok. Nggih. Alhamdulillah. Pak Kondang rawuh. Ning tanggal 7 niki hari wayang. Nggih, Pak. Wah, wis wassalam aku ora iso nderekke. Tidak meleh. Nggih, nderekke anu Pak Rektor Unindra tindak dateng India. Kula titip irung. Tanggal 5 sampai tanggal 10. Kula titip irung, Pak. Irung? Nggih. Irunge wong India lak dawa-dawa ajeng kula nggih nempel irung Esti niku. Buatan nggih, mugi wilujeng, Pak. Amin. Amin, amin. Oleh-oleh mawon ampun kesumpen. Yo, saiki anu ngicipi swantene Pak Dekan Fakultas Hukum UP. Pak Ade. Prof Ade. Prof Ade nggih. Monggo. Monggo Bapak. Nyuwun berkahipun. Prof Ade monggo kasuwun. Panggungan Mataram. Monggo. Mas Wahya. Wah, jan. Menuju dalu, Bapak. Menuju dalu, dia nom. Kula niku paling keder kali piyayi ingkang mawi jas. Pantes ngeten iki. Sik tak benake. Terus pundi, Pak? Sing paling keder apa sing paling keder? Nggih, saking kedere niku dadi keder. Mergo enten keder niku mripat. Lho, lagi mripat kula terus nyawang dadi kepengin duweni, Pak. Ana aku malah mata aji pengemis. Aku wis ngerti maksude. Oke, alhamdulillah. Sing kotak-kotak apa sing lerek-lerek? Sing lerek purun kotak, purun. Lah Pak Ade iki jan muli pas para Pak wis tamat kok. Nggih, pancen ahli ngerti sadurunge winarah. Endi arep cedhak kene siap-siap ngekei. Nggih Pak Ade, niki regeng gayeng tasih kathah ingkang nenggani kadosipun kathah ingkang kangen mirsani waringgit khususipun Ki Haji Anom Surata kaliyan Ki calon Haji Bayu Haji. Amin. Amin. Nggih, nyuwun dawuh Prabowo. Nggih, Mas Bayu Haji. Tadi saya duduk di belakang itu. Nggih, Romo. Ketika Ki Anom menyampaikan suku-suku Batok. Leres. Terus panjenengan bahas. Nggih, terus pundi? Itu kan masalah maut. Oh, maut. Iya, maut. Leres. Saya ini tadi dalam perjalanan meresani ini, ya Mas Bayu. Nggih. Enten WA saking Yogyakarta Hadiningrat. Oh, Seno Nugroho. Boten. Mawur. Gare iki lancang. Pak, tak pikir agar Yogya iki mesti Seno Nugroho ngono lho. Nggih, terus pundi Romo? Saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Nggih. Wonten dawuh. Saya itu punya paman. Nggih. Paman umurnya 86. Oh, tak medeni tadi. Nggih, 86. 86. Beliau itu menyampaikan kepada saya. Nggih, Pak. Le. Neng ngendi meneh nek wis umur 86 itu. Nggih, gumantung seleranipun badhe kos wonten pundi? Piye ta serengseng. Lah iki ning dina iki tembunge
Pak De iki maksude anu ben anu ngendikan akhiripun Rama, nggih akhiripun. Dari tembunge kan medeni. Nggih, nggih, nggih. Kalau digaduhke suasana sluku-sluku kathok. Nggih Rama, nggih Rama. Beliau itu ngripta. Damel Dandang gula. Dandang gula. Nggih. Sing isinya adalah mencari dirinya sendiri sebelum sedo. Gitu. Nganu. Lah medeni Kados napa nggih gagapi awake dhewe ngoten nggih. Nggih, nggih dos pundi Rama? Le, ini tak WA ini lewat anakku. Nggih. Saya terima. Kalimatnya itu jarang kami dengar. Lah niki. Lah, Niki. saiki tembangno mumpung kowe nanggap wayang. Dandang gula. Dandang gula. Gitu kan. Dandang gula mintip-nintip nih. Gitu. Mergo dandang gula. Ya saya sampaikan. Nggih, Bapak, monggo Bapak. Oh, ben saya nggak bisa. Oh. Wis pokoknya tembangno. Nggih. Lu saya nggak bisa Om. Sak iso-isoe ngono. Dadi engko bakal tak tembangke ning sak iso-isoe gitu. Nggih, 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 nggih. Ning nek arep ganti nembang tak wenehi honor. Jadi Mbak Sinden-sinden itu kalau mau ganti nembang. Lah kok tebih sinden ingkang caket lagi wonten. Ra tenan to wis ping pindho. Pindho Kenapa sih dijebak ning arah mudeng? Nggih, nggih. Kulo dijebak, kulo mboten sadar yen niki dekan fakultas hukum mboten sadar. Yanti. Nggih pun saniki keparengipun sinten ingkang kapurih nembangaken? Napa badhe Ampun gareng ampun gareng suarane elek. Lho, badhe cetok, Pak. Badhe pun asta piyambak, Bapak. Kayak pager. Ning tembangnya nanti biar setelah ini dinyanyikan Maratus katanya sih. Oh, Maratus Soleka. Mbak Maratus. Ayo, Ayo mriko. sinden paling murah dhewe, Maratus. Murah dhewe. Aku 500 budal tekan Jakarta lho. Ukurane kok. Nggih. Maratus Soleha. Soleka. Monggo Mbak datang sini. Pinarak mriku. Namanya saja sudah mencorongkan harga gitu. Harga, nggih, tarif. Ini sinden bertarif gini iki. Ayo. Sinden kanggo bandrol ya iki. Sinden cuci gudang ya iki. Maratus Soleka. Gini sayang. Mbak Maratus itu dulu waktu kami undang minta naik pesawat. Oh jangan, tetap bis abdi saya bilang gitu. Iya. Wong bintang tamunya aja bis abdi saya bilang gitu. Numpaki pesawat apa ora kabur kok. Itu pesawat ning dhuwur kok Ini numpaki. ampun salah sangka. Apa? Pesawatnya telepon lho Mas. Pesawat telepon. Oh, dadi ngisor jokmu ana HP-ne. Nggih. Ini dipun bawa akan penjenengan piyambak, Bapak. Nggih. Sak iso-isoe ngomong Nggih. pesannya dari Jogja itu begitu. Siap, siap. Nggih. Ora kanta ora rupa ing yekti ora papan lan ora panggonan percaya mungguh anane Gusti Kang Maha Luhur Kang ngacipta sagung tumati adoh tanpa wangenan cedhak tunung ipun tan kena kinayang ngopo golek ana menggone bakal tinemu anane salira nira
Hebat Mas Gareng. Tembang kok miris. Miris. Nggih Pak niku goleki dalane sok ben ki ning ndi ngoten to Pak. Asalanipun ngoten nggih. Dadi jumbo karo sluku-sluku bathok. Nggih, nek lak mboten kedah lara sik, mboten kudu sing tuwa sik to Pak. Cateti. Nek perkara niku negosiasi mawon penyerembakan di sing-sing ngoten mawon. Aku itu bolo aku. Loh, enggak loh, wah ini kok dipek bolo. Wong saya itu bolo Mas Bayu Iya. Kula nderek le Pak. Padahal tekone sik aku lho. Monggo salajengipun tembangipun napa Mas? Siapa menapa? Enak menapa Bapak kertaken menapa? Saged menapa? Bapak ingkang remen menapa? Sing kuasai. Monggo, udang kuning nggih. Bapak menika ngersakaken podang kuning. Udang kuning. Ya. Siap. Monggo. Monggo dipun aturaken ya Mbak Marati. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Tuwang agungan Banggen Ayo.
Podang Kuning. Nggih, sampun. Menika katur keluarga besar Fakultas Hukum. Nggih. Saking Koperasi Pegawai Fakultas Hukum UP. Oh, ngaten. Dipun paringi tali asih gangsal Rp100.000. Matur nuwun. Nyuwun lelagon Podang Kuning katur Kas FC lan ugi SBA. SBA nu napa, Pak? Sedulur Bayu Haji. Wah. Gleling. Nuwun saking Bapak Dianto Kas FC Jabodetabek. Oke, sesuk ora tak kei aku wis gawe kaos. Apa? Sekar FC. Sekar. Apa segar? Seneng gareng. Sesuk wis dadi ya. Oke, jaluk. Ora iso Jaluk tuku. sing seneng garangan apa? Gareng. Oh, seneng gareng. Tuku. Inggih Bapak sampun kasembadan pamrentipun. Nggih. Pak. Matur nuwun Ki Anom, ini Mbak Maratus Nggih. sesuai dengan namanya itu. Das pundi? Lah, wis ngomong lho 500 gitu. Sesuai dengan namanya Mbak Maratus. Tak tututke tenan. Maka jenenge gareng, gareng iki garing. Iya. Ora tak golek telesan. Ki kira-kira kamera iki pomo tak colong kowe entuk ora? Entuk. Saya ini menebus 2 tahun yang lalu. Terus pundi? Waktu Mas Gareng Mbak Esti ke sini, Nggih. saya nembang terus kemudian kasih sangu itu. Uangnya kan recehan semua itu. Nggih, Pak. Gitu. 10.000, 5.000, 2.000. Nah, banyak yang WA saya dimarahi. Nggih. 2 tahun lagi nanti saya bayar utuh, saya bilang. Betul, betul. Pas niki Pak Ade kok. Nggih. Ngelem nek. Boten kula namung ngengetaken, Pak. Ngengetaken bahwa Fakultas Hukum Universitas Pancasila tertulis besar, hukum adalah keadilan. Adilipun teng pundi? Loh, adil ora kudu padha. Adil ora kudu padha. Ora kudu padha lah sing siji dikeki ya sing siji dikeki. Ya ora no tegese padha-padha dikeki ora adil. Wis Kok sik to, wong arep dadi kerewe mbok alang-alangi to. Aku gumun kok. Aku bang. niki ngeten adile nggih, adile. Pripun, Bapak? Sampean tadi kan nagih jas. Nggih, jas. Jas lawas napa anyar? Anyar purun lawas. Nah, purun. sing peri iki, sing lawas iki. Nah, mboten masalah. Sing kula beton niku berkahipun Nah, panjenengan. nggih, berkah. Niki Mbak Maratus. Tetep cair. nuwun, Pak. Monggo Mas Bayu rencang-rencang sinden. Paranggono nggih. Nggih, Waranggono kalau ke sini saya kasih honor sama. Itu perintahnya Ibu. Monggo matur nuwun. Anu khusus sinden nggih. Waranggono ya. Waranggono ora gareng, Waranggono pesinden. Monggo mataram Mas Bayu ayo. Tepuk tangan ya Bung Fadil. Aku gumun. Sing dene terus kompak sing mono sahabat loro, sahabat wetenge loro, sing iki ngelu-ngelu bareng 500 sok kerengkap. Lek kepengin ngadeg terus kaya kur. Walah, iki lho jase mau ning ndi? Sampeyan matur piye sing lawas ta? Heeh. Ya ben diagem sik, engko nek wis 20 taun diparingi. Durung lawas wis anyar kok iman-iman. Iki mangsaku sing dadi saiton niku. Pak Ade iki mau cair lho aku. Aku gedhe. Mula nek eneng piye ngendikan ki disuroso sing Sing ngendikan Pak Ade kok Suroso. Daya Pak Ade Suroso. Wah, senengane nyelok-nyelok ya gendul. Nah, istilah apa wong Pak Ade iki wis ngerti tembung lawas. Sabda pendhita pangandikane dekan, sepisan mesti dadi. Ora kena wola-wali. ini ben lawase. Ben lawase. Pak panjenengan kok kenging viruse Bayu to, Pak. Jane Pak Anom iki lomo lho bareng karo Bayu jan wis. Nyuwun lelagon langgam merengu ing nindakaken nyuwun Mbak Fahmi katur
SBA sedulur Bayu Haji, Kas FC Ki Anom Surata Fans Club ingkang sami nonton bareng Dun saking Pak Pur Cepu. Oh, coba to. Saka Cepu lho Mas Galeng. Saka Cepu anu iki gomo sekalian kok Pak Pur harus putri. Nggih. Numpake sepur wah eksekutif anu apa gunung majikan. Gunung Sindoro. Sindoro ki ora majikan. Gunung majikan. Warna-warna. Pak Fahmi monggo, Mbak. Fahmi gelungane anyar, sasakane mletrek, ora kaya Klono Sewadono. Biasanya kaya Klono Sewadono kae lho dhuwur. Iki mletrek. Monggo Mbak Fahmi. Sajake mau budal ini nganggo helm gelungane mletrek. Bareng karo Mbak Fahmi sekelingan bergenjang. Bocah ning ndi bocah? Fahmi iki bareng bar manak kok lemu. Lho ya aja diselaki wong bar ngeden tenan kok. Mau aja nyelaki kodrat dosa lho. Anak ki amanah. Tenan yen ki kepengin kakean amanah tak goleki anak meneh. Karo bojomu ngono iki digawa meke. Piye Mi? Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Mas Gareng. Tambah ayu nggih, Pak. Ya, Dik, Bayu. Amin. Ya tambah ayu lho mesti. Aduh, ajan. Mosok nggih tambah bagus. Ora, kowe mau mrene numpak apa? Kalih rombongan. Loh, kowe aku takon kowe numpak apa? Kowe numpaki rombongan ngono. Mboten kalih bis rombongan. Nah, numpak bis ora kalih rombongan wong Jawa ngomongan karo wong pinter ngati-ati. Deh. Aku kuwi galak perkara jase urung kena lho. Hati-hati lho Mi. Nggih. Kerja omongan gladrang iki wis Apa meneh? Agak ora gathuk. Anggere omongan wis ngono kuwi wis mbuh kali kapan iki dene. Kapan sing entuk jas lho. Virusmu ki mandi ya. Padahal aku lagi kena virus 3 wulan kudu ditambani lho. Kok iso mandi virusmu? Aku Pak Anom ki apik-apik piye yo. Kumpul kowe kok iso ketularan. Reng Non silet. Lho, sing apik silite Wes aja gagas Bayu. Kowe mung kemeren mergo kowe cedhak aku, ya. Iki nek di garap tayo bisa ta? Saged wong garap preyok mun saged kok. Rengu. Saged. Nek di garap tayo saged penangane tayo aku nyuwun aja ijen Mbak Fahmi kudu ning sing Nayung insani. Kula nyuwun Mas Suwandi Narada mriki. Nah, iki. Ayo Mas Wandi. Ayo mriki. Ayo nek panjen Kas FC lari batin kudu tindak rene. Ya kidul-gintak rene. Berkejam. Di sing jenenge Suwargi di. Suwandi kok Suwargi. Suwandi di Suwandi. Mas Wandi Naroso. Suwargi. Mangga kene wis ki jawantah wis sore kok. Wong ket mau temburi pun gawe wedan. Oh, lah niki Lemonti semene oke iki ra. Hasil saka Kas FC. Aku mau entuk cangkire wong nyengit. Piye ta? Biasanya gambare kowe karo Pak Anom. Pas kowe iki dilangi. Kari separo tadi kaya jor sando. Di, Swadi. Dadi Mas Wandi, ayo. Nah, Mriki. Nah. Lah, ayo Purwodadi iki. lah iki angkringe ngek ndi? Iki Mas. Bareng nganggo pecis jan Kaya makmur ning nggon TV ya lho. Awas dasune makmur. Nggih. Wis, ayo. Yo. Oh terus ayo. Maka diaturke rengu Mbak Fahmi. Ya. Yuk. Oh
woyo. Nah, termasuk sapa guys dulur mulane? Mas Samijan, Mas Matius. Samijan ki mau. Nggih. Mas Samijan mau sore golek goro-goro. Lah ngapa? Sore wancine cek son. Kuwi gledak ning ngono ki turu. Iki tukang son iki ngecek, tukang son mburi kono ngecek. Lah kok ana swara gembrengeng. Weh, nggonomu kowe dibulake suarane gembreng. Kono yo nyalahke kene arep padu. Terus dijebule iki ngadeg ning kene. Swara apa to iki? Jebul Samijan nyetel radio ning kono. Dadi radione Samijan iki ngaco. Iki arep padu karo tukang son mburi lho. Piye Mas Samijan iki guru tarine Alfian, gurine Mas. Iya jebles. Samijan tak takoni Mas kowe ngenteni ora mau duwete nguyuhe bareng ya. Nggih, Samijan kula takoni kowe ngopo ning kene ngenteni kembaranku? Sapa? Bayu Aji. Ya. Nek dulur lanang. Nuwun sewu ganti suasana pelok gentos. Oh nggih, Pak. Kajenge komplit nggih. Nggih. Gamelan niku larase enten loro kok. Pelok Slendro. Patete enten 3 nggih, Mas. Napa niki, Pak? Nyuwun lelagon Lewung. Nuwun saking Bapak Guru Haryo. Haryo. Iki sing sinden made in Banyuwangi. Mbak Dita LM, Pak. Apa kuwi? Lara mah. Yo, sawengi ulate kok cekek demit jebule lara mah. Monggo Mbak Dita mriko. Ayo pergi. Wah, jan pesinden kok TPS. Apa? Tipis. Badhe atur woro-woro pagelaran wayang. Nggih. Tanggal 9 November 2019. Lokasi Pasar Seni Ancol. Nggih. Dalang Ki Mantok Sudarsono. Amin. Dipun pujuki Ki Baroto. Oh nggih, nggih. Lajeng tanggal 19 November 2019. Nggih. Lokasi kebon kopi Citerep Bogor. Dalang Ki Sri Kuncoro Brimob. Oh nggih. Dipun pucuki Ki Baroto. Nun. Nggih, nggih. Wayang Mania Community. WMC Wayang Mania Community. Siapapun dalangnya yang penting wayangan. Amin. Tuh. Unang duit diluru kok. Nggih, ngomong penggemar Pak Dit. Nggih, Dik. Kowe sowan rene wis ping pira?
Nembe niki. Tahun wingi-winginane wis melu lho, rekamane ana lho. Aja ngapusi lho. Wah, duit angger entek lali ngono kowe. Wis melu saiki iki ngenalke jenengmu sapa? Nggih dipun tepangaken. Kula Dita Intawati. Aslimu ngendi? Banyuwangi. Sekarang berdomisili di mana? Solo. Status Tasih Kiambak. Sageng. Apa tak Risle? Lho, saiki padha-padha wong lanange lho, Mas. Ayu, nom, pinter, golek duit. Lah kok senggel kaya ngene iki kepiye? Kowe kakean kategori ki mesti. Kategori napa? Kategori kelasmu ki mbok sing pen bantam apa berat apa ringan. Kowe tenan lho, cita-citamu apa jane saiki? Cita-cita kula nggih rabi to. Wis sampe kuwi. Leres mboten? Ora milih sapa-sapa sing penting rabi. Jan. Nganggur. Jan nganggur Jan. Katur nyang ndi-ndi. Ayo rabi ki kategorine rabi ki kepiye? Bocah apa sing mbok goleki kepiye? Biar iki penonton ngerti mbok menawa ana sing jodoh. Nggih kula niku manut mawon pangkate napa. Sing penting tanggung jawab. Lanang tenan, urip tur nguripi. Oh. Pripun? Nggih. Lanang tenan tanggung jawab. Aku iso bab kuwi iso nggon tanggung jawab kuwi sing ora iso aku. Aku yang jawabe pinter nanggunge kok. Ora becak. Ya muga-muga ndang entuk jodoh ya, Nduk. Kita kasih kuliah napa rampung? Alhamdulillah sampun rampung. Saking Isi Surakarta. Sarjana. Nggih. Apa ta jare iki? Ngene kok ora ndang. Banter-banter to, Dek. Lu ngene kok ora ndang nun. Benati ambeien ku lho. Mboten ngeten kula pancen banter getak setan sing marai ora entuk jodoh niku kula sirnake. Katene setan kaget. Lewung dibawani. Lewung kok dibawani. Ora iso. Waton obo kuwi. Aja bawa. Ora iso. Angger Gareng waton jebles. Maka Lewung. Yuk.
kasih. Cah Banyuwangi kaya. Nggih. Wah, Banyuwangi sing ngendang banyu biru. Pengedan. Wah, jan. Alhamdulillah, nggih wong paling tidak nu anu napa ngarani Pak gender apa? Yen wong ki apa? Pawakane. Gandare wis entuk. Nggih. Dadi lagi nembang ngoten nuwun. Wah, nek cara wayang kapangane wis. Kapangane pun kari nganu ngekei bandrol. Apa kok dibandrol? Loh, bandrol gen dheweke saya mumbul, Mas. Nggih. Sekarang bintang tamu tampil. Sinten? Eka Walang sangit. Ya. Ngono aneh. Kok ngonoan to? Ayo, Nduk. Eka. Wis nyambut gawe karo lombok rawit ki jan. Cilik nang pedese ra umum. Pelok barang. Napa, Pak? Nenang gundul pacul yuk Gembelengan nyunggi waktu gembelengan waktu bintang Sakane dadi salatan. Sakas. Sakane dadi salatan. Gundul pacul gembelengan nyunggi waktu gembelengan Waktu glimpang sakane dadi salatan. Waktu limpang sakane dadi salatan. Pripun Mas Gareng krungu spot gundul pacul niki wau. Kula jane arep ngandhake niki tembange cah cilik-cilik mengke ora wurunge enten tegese sing dalem melih. Niki tembang cah cilik-cilik lho Pak gundul-gundul pacul niku. Nggih, ketake tembange cah cilik ning niki nggih padha kali Slungguh Bathok wau. Lah mula kula mboten gelem nyepelekke. Jlentreh pripun Kang Petruk? Tembang gundul pacul kuwi sing nyipta Kanjeng Sunan Kalijaga nalika taun 1400 Masehi. Leres Rama. Niku duweni arti filosofi jero banget. Gundul kuwi tegese kehormatan tanpa mahkota. Oh. Kehormatan tanpa mahkota. Leres. Pacul niku gamane para petani. Oh nggih. Sing digawe saka lempengan wesi wujude segi empat. Pacul kuwi minangka lambanging para kawula tani Mas Gareng. Leres Bapak, leres. Gundul pacul kuwi tegese menawa sawijining pemimpin sak temene dudu wong sing diweni mahkota. Nggih, terus Ning dheweke niku pemimpin sing budidaya kesejahteraning rakyat. oh. Wong Jawa ngandhake pacul kuwi tegese papat aja nganti ucul. Niku napa mawon lho Bapak? Kemuliaan seseorang itu tergantung dari 4 hal. Nggih. Niku piye oleh nggunakake mripat, irung, kuping kalih tutuk. Mata untuk melihat kesulitan rakyat. Telinga untuk mendengar nasihat, hidung untuk mencium aroma kebaikan, Cocok. mulut untuk berkata adil. Leres. Nek papat mau ucul, maka lepaslah kehormatannya. Nggih. Gitu, lepas kehormatannya. Nggih, Rama. Gembelengan tegese besar kepala, sombong dan bermain-main dalam menggunakan kehormatannya. Gundul-gundul pacul tegese jika kepalanya sudah kehilangan 4 indera mau, akibatin njur gembelengan utawa sombong. Leres. Lah akhirnya wakul nglimpang tegese amanah utawa kekuasaane jatuh
gak iso dipertahanke. Segane dadi salapar tegese berantakan dengan sia-sia, tidak bermanfaat bagi kesejahteraan rakyat. Coba to wiwit zaman Jenjang Kalijaga dadi pemimpin wis dielingke kanggo gundul pancul. Nggih Pak, nggih niku jane kari digagas napa mboten ngoten mawon. Gagas napa mboten niku nggih gumantung tiyangipun Rama. Yo, saya ganti Mbak Eka. Kak, yo Kak. Nggih. Nggih. Wis, kowe mau wis dikei bakso barang kudu sing semangat. Kudu sing semangat lho, Den. Nomorku nek wis dikei mamen nggih terus semangat terus tenagane pulih meneh terus. Ya yo ora, tenan to. Iki omong ki nek ora dikendhaleni bablas. Aku mau wis omong lho sing laden bocah iki baksone aja dicampuri kroto. Entane yo ngene iki ngoceh terus ngene iki. Karepku ki ben semangat ngono lho. Wong ki nganggo lagu, nganggo titik, nganggo koma, nganggo irama, dinamika, ora muncul kowe yen ngomong. Ayo omong sing apik. Nggih, mulane nek wis dikei bakso niku terus bar terus tekan awake terus sehat terus tenagane kumpul meneh iso terus. Terus baru terus tenagane kumpul terus ora dinamik. Kowe ora dinamika, kowe kelangan sinyal ngono kuwi. Waduh jak caturan angel. Ngene saiki tak gawe anu. Nggih. Nyuwun lagon caping gunung. Katur kanca-kanca PWKS. PWKS. Kalian PSMS UY. Ing DKC. Nggih. Lajeng WMC. Kas FC. Wah komplit niki. SBA. Nggih, segar. Jeder mania. DKC nuwun saking Pak Edi Joko Mulyanto. Komunitas penggemar wayang nglumpuk begini. Alhamdulillah menawi tasih wonten pendukungipun ateges wayang badhe anu lestari ngantos benjangipun Rama. Amin. Muga-muga besok nganu anakku ya muga-muga iso paling tidak nyengkuyung pagelaran wayang. Kula nyuwun sing bawa sinten? Mbak Eka, uget-uget. Terus mengko pas nembang kula nyuwun suarane Mbak Hesti. Oh, Hesti. Nggih, terus sing ngendang Eka. Wis. Oh, yen ngaten anu Hesti ini kan mriki sisan mawon, Pak. Nggih. Nggih kok. Trans Jakarta iki. Aku cek duwe imbon siji. Imbon niku napa? Oh nganu. Sing nggur tak tokke. Sing dereng ditokne. Nggih, aku ditokke Pak, mengki ndak mlempem. Ya kerupuk. Waduh, iki rumahsaku saya esuk kok saya montrot-montrot. Apane? Aurane metu. Aura kok montrot. Mbah dhewean saya esuk lak saya nglengo aurane. Saya irunge saya tukul. Mergo gilap. Mergo kempling. Elok ya, Dek. Heeh, eloknya iki. Lipstike ya abang. Ayo no. Tewang mangan bayi. Kaya menyek. Kancane lipstik abang kaya mangan bayi. Aku ora melu-melu. Lah iki lipstik ana sak untune tok lipstik iki ben apa? Semangat kanu saking ben ayu. Oh, saiki dandane wis breset to Mas Derek. Apa? Iki walang sangit iki. Kok kok walang sangit. Eka prihatin. Eka kepik. Asline iki walang sangit kuwi. Iki saiki dandane biyen nek jarikan to. Heeh. Sing jariki sing ngegong ae. Sing nyekel nyekel kancane sing jariki sing ngegong. Sing nggone kebayak engko eni dhewe-dhewe ngono kuwi. Biyen ki angger gelungan sok konakane saiki ora rapet meneh apa mbok pakusuk. Kemane. Sik bawa. Pangkur capek gunung dijinglengke sing jingleng gareng. Nah, niku lagi seneng-senenge jengleng. Nggih. Bayu ki ra iso disambati ya. Disambati boyoke kancane bengkong barang malah kok jeglak-jegleng. Ya, Mikir. Aku jeglek. Jatahe lho karo Sing dijeglek sing bawa aku engko langgar. karo ngisor kok iso karo Mbak Hesti ki nyapet jene peh ayu kono apa piye jene? Bagiane sampean. Aku ki sing gedhe yo ngene iki aja mok sia-sia, Dek. Lah gedemu iki kapan? Sesuk nek wis rada lemu para esuk.
kumen bensin ora gede. Aku sesuk ya bokong sak tampah ngene iki, Dek. Nyapa kok sia-sia? Sak tampah. Ayo, kok. Nyecret awas e. Sak tomblok lah paling ora. Ayo kok crigis e. Mboten nyun pangapunten. Iya kok sik ta, Dek? Ajegleng. Kaget aku. Adet. Tak kuampleng. Iya. Saben bengi nyawa Ayo. Jegleng aku Kak. Piye jenglengane Mas Garing piye Kak? biasa. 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 Oh, Kok biasa ora duwe greget ta kowe iki? Mboten. Sebabe apa ora greget Mas Garing? Anu pun tua nuwun sewu. Pun tua. Mboten, Dek. Mboten. Wis ngombe benik. kok benik vitamin. Vitamin no benik. Mangsamu ususku klambi po. Ditenono. Kedua iki nek kowe nganti lengek aja takon dosa. Meneng. Iya, aku meneng aku. Yen memajang mong karo jano. Kedua piye Kak? Penak. Heh? Penak. Iki Mungkin legane apa kok mung penak? piye? Kowe terus terang kowe. Jujur wae ra apa piye? Biasa. Biasa. Biasa sih anu. Lah pancen kulitmu badak. Ora jegleng ra paten. Mangsamu kene wong tuwa wis ngotot ngono kok biasa. Gelem ra tak jegleng? Penak. Nah, ngono. Iki kayak semangat wong tuwa to. Iya wis tuwa. Loh. Iya Pakde, kok wis tuwa. Nggih Pakde pun tuwa. Lah ngangger kene gerak kowe mbok konoke semangatku timbul. Semangat timbul. Kowe ngimbangi. Nggih, kula tak nggih. Ayo. Kok rai lho. Aku iki arek ekspresi karepku Dek. Yo kene ana wonge sing tangan kiwa apa ora iso to. Sing tangan kiwa. Ayo. Ora gagas sih. Kene wong tuwa gerak kaya ngono kok. Piye Kak? Wis diimbui lho iki mau. Sangkik leh napa niku seimbang iki lho terus aku ki terus menikmati suasana ngono. Dadi aku ki mau kaya ngono ki menikmati. Piye rasane Kak? Biasa. Anu, penak. Elok tenan, wis, elok tenan. Jos. Wah, kan anu Pakde gareng ngono aja entuk tuwa, kok aja josane. Hebat aja jenengane to. Hebat. Arep tuwek iya ta. Arep tuwek, wah jan Hei, KTLK. nyapa? Telek. Ah. Pakde anu LC ya. Apa? Lincung. Saya lemes. Berarti kita setel. Kamu telek, aku lincung. Ayo, telek lincung jalan. Ma, aja ngono kuwi. Kuwi marah iso ngarumke swara lho kuwi. Napa gitu, Pak? Kesaksian iki. Kok sih telek lincung gandeng cenenge karo swara napa to, Pak? Pripun niku? Kesaksian. Kowe maido. Lho, mbak itu wong dereng tau ngerti kok. Unsure napa? Bapak mayang simbok melu. Aku ning omah karo pembantu. Nggih. Nah, arep madang
Nggih. Lauk iki manuk bar dibedil lawan sore digoreng. Oke, Bu. Kalau nyambel, si nyambel jenenge Mbah Truno kuwi Wangu. Luar biasa. Nah, medhek Lombok nyambel terasi Mbah sing enak yo. Waduh. Pas nyambel terasi lampune mati. Nggih. Lampune mati ya, terus lah kok terasi niki merucut sekolah ayah kuwi. Lah digerayai karo Mbah Truno. Nggih. Mulai iki kecekane ngrumurup lampune terus. Wis bulek karo Lombok kuwi. Rampung terus di mangan bareng. Panjenengan dahar nggih. Iya no. Pahite secara umum. Lho ya dirasa Bareng lampune biar murpi terasi ini jek utuh ning arep keren ngono iki. Lho, lagi mah wah, lagi dadi lencong. Kita lek lencong. lho kuwi dirungokke dadi yen kepengin swaramu apik kung kaya Pak Anom mangan telek. Lho Bu sak sendok. Lah kuwi Pak Anom iki suarane kung ki mergo telek lencong. Ono apa meneh niku mung sak jumput lah, genep 2 sendok lah ya. Lho yen perlu sak brutune iki. Kok banget. Wong iki kecelakaan. Perkara ora sadar kecelakaan kok terus ditiru gitu ya. Iya. Yang perlu telek go metu kae susrupen. Apa ta kuwi? Ben aku jeglek ora dirasake kok. Lanjut. Aduh. Jeglek. Kowe ora ngerti iki salone Pak Kodang iki anyar mapak. Anyar yo JBL apa hebat. Mulai tak coba ora enteng. Wah, merek kok gambir langu. Apa? JBL. Iya. Iya Kak. Tanganmu gaya liyane ora enek ta? Wis tak jiret tanganmu tenan ae. Diar kowe. Enak ora enak ana niki dirasake. Enak, wis. Enak to, Kak? Elok. Wah, enak ya tekan batin ora ngambang ngono. Tekan batin, elok deh. Oh, Terus deh. Ano. Ayo. Tarian. Ayo. Penak deh, deh. Penak. Penak. Racaturan. Wong iki dienggo parikan arep jenggleng. Ana wong ki sinan dienak-enake. Lho jare kon enak. Parian. Tarian. Monggo wiwit saking Mbak Dita. Neneno. Ning Jakarta Terus jalan-jalan Nduk Eka kok ayu tenan. Lah ya iki lho. Iki sing sakmene iki sing jujur ketok lho, Deh. Apa? Sing sakmene iki sing jujur kayak Mbak Dita tok ngono. PREK. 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 Wong ora trimo. Ora trimo wong kowe ora kirim kok. Parian. yo Mbak Sing Suci. Mbak Suci. Oh, Mbak Suci sih. Wah, sing bar entuk kiriman lagu. Berasa. Kayak masalah. Yo. Yuk. Semongko leci. Ora semongko kok leci iki opo iki? Semongko ada leci. Iya ya, alah bar kelegan lho. Menang. Iya ya. Didahar berduhur. Aduh. Terus Bapak Anom Surata Ki Bayu Aji. Oh, wakeh men rasama. Mugi sehat ugi panjang umur. amin. Matur nuwun. Yo sak. Mbak Maratu Solehah. Naik kuda jalannya ke kota. Universitas Pancasila semakin jaya. Amin. 2 tahun lagi wayangannya. Apa jangkae kekamban lho Pak rong tahun. Setahun pisan rong tahun pisan geblak lho Pak. Pak Fahmi, yo. Mbah Pi. Sayur gude. Sayur gudeg. Gude. Oh tak kira gudeg. Sayure wong Jawa. Terus
Profesor Ade. Mugi panjang yuswa. Kuwi wong niteni ngono kuwi. Nggih, amin amin. Yo, kowe Eka getuget. Nggih, mengko kagem sinten? Lah sakarepmu. Dinggo Universitas Pancasila sih. Universitas Pancasila. Malah bunjuk. Malah beker tarik ano. Saking senenge kula. Oh ya, ayo. Nano nena. Ya. Kowe tak patak jempol iki. Mboten. Dah, ayo. Nggih. Menyang Jakarta. Ngopo? Musik to, Dik. Nyang Jakarta. Iya. Tuku es. Jakarta ki nek es ngono es wah seger-seger deh. Wis kumat ki wis. Ha iki obate mau telat dadi. Nyang Jakarta. Tuku es. Tuku es. Es apa? Sik wis rampung. Es tok. Lho akeh lho pirang-pirang lho. Ning Jakarta. Jakarta. Tuku es. Sido. Parian sik iki jawabane iki sik ngono. Jawabane piye? Aku nak omong terus diseneni. Ning Jakarta tuku es. Universitas Pancasila. Semoga semakin sukses. Amin. WUP terus nih. Agem Prof Ade. Prof Ade, ngene iki lho. Sugeng dalu Prof Ade. Iya. Unduh dele. Terus diwadahi tampah. Dele kok diwadahi tampah, Dek. Engko terus diayak. Ayo, ndang, ayo. Mas. Parian malah diterangke. Sik aku Mas ana setrum nganggur apa ora? Nyapo. Aku kira Nyapo aku niru ndak. Ayo ki mau lho, malah. Tuku dele. Ayo cantik. Ya, ayo tenan. Unduh dele. Oh niku terus diwadahi tampah dele niku. Terus dele. Sik Prof Ade. Ade insyaallah mugi-mugi barokah. Amin. bisa ngas. Sagem sinten? Wih, go Gareng. Pak Gareng. Ya. Aku seneng aku. Ngelek bacok. Ora, Jeng. Aku karep tuwek kaya ngapa aku ki tetep Rasa disebut to. Ngeleme wong nuwek-nuweke wong. mboten tetep bagus dhewe. Wah, yo. Tak anggap kaya mbahku dhewe. Kaya ngapa? Enggak. Ya ta. Tuku kentang. Tuku kentang terus niku di gua ning kali. Cerita meneh. Ayo. Tuku kentang. Gua ning kali. Terus Pak Gareng. Bagus sekali. Kaya apa, Kak? Kayak sapi. Urung rampung, mbok salami iki apa? Urung rampung kok disalami. Ben rampung sih. Ben. Nah, nek wis ning kono iki di luar hitungan. Ngene. Wah iya. Di luar hitungan. Melu. Iya. Melu. Sesuk arep usul aku. Juragan sapi. Nah, bagus sekali juragan sapi kok sapi. Nang ya tetep sapine kuwi mang sing mendominan. Omong nyelekit neh tak nikah kowe. Aku gelem aku. Walah. Bocah kok gelem. Ayo, anu. Panas sudah naling-aling. Capek. Ayo. Nyapa to, Dek? Jegleng ora takoke kae, sing ngendange deng ora? Iya, Deng. Deng. Nduli tandet ngono to. Nduli dangdet. Sik. Gen cangkeme gawe. Ayo. Nduli dangdet, Di padake sing tak kendhange ning omahne kok gelem ya. Aku ngomong. Padake yang ngendangi munyo lho. Padake ayo berdiri. Ayo duduk. Aku kok yo kentir kowe iki. Kula jan seneng remen kula. Ya wis seneng to, Kak. Atese Pak Gareng kula kudang tak. Lah iya. Kalian ade tak dung tak brot. Tang ding tak ding. Ora ono naif nonton ya.
Enggak. Yo, saiki anu gede Mbak Hesti. Hesti, kowe iki ngopo ning kene kok meneng wae iki? Jineman langsung di langgamke sing kendang Eka. Ayo. Ngendange teng pundi? Dhuwur apa ngisor, Pak? Anu nggih ten dhuwur nggih. Ten dhuwur. Ya ning ngisor ya kowe kudu dipangku Mas Wahyo. Ayo kuwi bapakne kuwi sing tukang jiguh kendang kuwi kan. Iki bapake Pak Pur iki jangan Oh, kula kok mlakune padha miring e. Iki keluarga Yuyu ya. Sopan. Eka. Nggih. Kendang sing apik. Ngendang sing apik. Iki di live streaming. Di live Iki streaming. dipamerke Pak. Jan kula berat ngene iki. Iki dipamerke Pak Ade lho, Piyayi Jakarta gen ngerti sepiro to kadigdayamu. Make kendange ngede apa ora? Ngeten. Balik. Heeh. Asgare kendange dibalik. Wah, kaya peniti aku. Ya, Lagi iki lho aku diperintah sinden. Ngomong salah Oh, hati-hati, gua anggar bar ora ngekeki aku awas kowe. Mungkin midah kedang apa sogok. Ngelih tapi sing sopan mosok nyedit ngono kuwi. Nah, yo. Guys bener dong. Men niki leres. Iki poer iki nata mik. Namane? Pur kok poer. Lah tulisane POE yo. Yo poer. Pak Poer. Ayo nunggu ngono kan. Timbo sing apik ngendaki jineman sik. Oh nggih. Ayo kabele dipasang. Oh. Wah, jan kok. Pak Wahyo. Ngendaki mbok demok Pak Wahyo iki mau apa? Lho, komunikasi. Ayo. Memang saya anak komunikasi pripun? Ora rasa digawa sing disa. Ora usah gemek aku ngene iki wis. Yo. Diselipke kono lho. Nenan ngono tak tentang jineman ya, Kak. Ayo. Ditesek tung den ayo. Ya. Lah, Tak kuntak ayo. Wes ora didangdutke. Oh, sik. kowe iki iso tenan ora to? Iso tenan ora? Karep kuwi semangat ngono lah. Pak Bambang. Pak Ade nyapa to kok Pak Bambang? Oh, iya Pak Ade jajal. Gak Pak Bambang e. Iya Pak Bambang. Jane Pak Ade apa Pak Bambang? Pak Bambang. Iya Pak Bambang. Ayo. Pak Bambang tuku gedang. Gedange gede-gede. Edian. Iki iso tenan kowe, Kak? Mosok ngarani aku edan ayu. Pak Bambang lemu. Pak Bambang lemu. Ngaku kendang ora lambe. Ayo. Pak Bambang cukur rambut. Wah, ya iki lho sing Rambut. Oh, bosok. Wong rambut kok. Ya. Nyanyi, ayo dipegangi sing apik. Iki mang santiku ya rambut. Ayo, kayak keren ya. Yo,
Yelah. Matur nuwun Mbak Eka panjang ya isi tenang. Oh saestu fisikipun pikantuk ngaten ning kepinteran. Wah elok arepe drijine jempol kabeh ngendangane. Iya ya ngenyek to. Oh pinter ngendang kok drijine jempol kabeh. Terakhir kali bagane Mbak Suci. Nyuwun pangapunten masak kula sendredeg kula niki. Kok ndredeg nang apa? Duduk kan diperisani piyai kathah niki lho anu Kang. Lah kowe nek kepengin ngendang ora ditonton wong akeh ya ning kuburan kono. Wong jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Ah, wong kowe iki pancen kowe iki duwe kepinteran, jangan sok malu-malu kucing untuk mengeluarkan kepinteran. Ya ora mbok toke kepinteranmu ora muda apik, ning malah bobrok wasta lumrah ing sampiran. Mbak Suci tidak mriko. Puji Mbak Suci. Mbak Sut, wah edan. Lagune iki mesti anyar yang terbaru judulnya apa? Wis ora sadar, Bu. Kok sampe gugah mola. Tak kira lagune nek nesu mekrok lho kuwi. Wong ora nesu wis mekrok sakmono gedene kok. Duh, wah. Dok entuk salam ya Mas Gareng. Dalem kagem Mas Ri Kuncara. Nggih, Mas Ri Kuncara wilujeng mirsani. Anu di belakang layar. Oh, kali Pak Kondang. Oh, nggih. Pak Sri, kula bar niki rampung lho Pak Sri. Ngapa? Lho arep jagongan karo Pak Kondang barang kok. Anu apa Gong? Nah niki sing bangsa lagu Tulungagungan. Oh nggih. Tulungagung. Apa? Sing oh nyente. Ya sing dhewe itu. Sing dhewe. Napa memanik ya boleh, tembangangan ya boleh. Sing di Dok, sing di. Tembangangan. Ya. Apa? Tembangangan. Apa sik tembangangan? Nggih, tembangangan. Kedangane napa? Kedangane apa? Langgam sik. Oh, langgam sik. Nggih, kuwi langgam sik. Terus irama seger. Kok sing nembang men iki walang sangit iki ta. Urung ngerti jogete ta? Urung. Lah mang delok jogete wis. Sendere. Wah, piye joget. Jajal. Tergiling ae. Mula yen cedhaki kok gateli. Yo. Langgam sik ya Mbak Suci. Mikrofone ya. Cek. Nggih, ya. Aja dipateni, Lek. Maka wayah wengi udan krimis la wis wis banyu kang netes dadi saksi sak tenane aku mung tansah setya ngenteni baline men diamani lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Kotor marah ayo. Nerangin ayo. Nyokek Mas, nyokek yuk. Udan krimis serap. Gender sambang ya. Bandel. Sing tak tresnani teko ninggalake aku wong yang ono sliramu. Hop, sik. Mas Gareng, tutke jogete Kak. Ayo ahli joget lah. Aku anu bayar wong kowe. Wis ta. Ayo tutke Ramane karo nganuwe buka apik luwes kae. wis men sing normal ki ora tek normal. Ayo tutke bahane. Ayo. Jogete ayo. Ya Pak Suci. Ya Pak Suci, kono kangen joget. Kono. Suci kene nembang kowe joget karo Mas Gareng. Anu kula Bantah ayo, bantah. Ayo, ya Pak Suci. sumilireng angin tansah tutuk kabung rasa
iso joget gara-gara niroke iki dadi buyar kabeh. Dadi irama ora kaku iya. Iya. Semrawut. Lu ngono kok kaya nikmati lho. Kalau kene barang iki mau apa? Kuwi goyang raja kobe sing ngono kuwi. Wong wedok kudu iso masak, ngono nek gawe goyang raja kobe. Ayo ora kene iki wong tuwin jadet. Kuwi kaya wong setruk dadi instruktur senam ngono kuwi liburi ketut. Ora ngira paten. Nggih, terima kasih Mas Gareng. Wis tutuk sing ngatur panglipur. Nggih, lepat kirangipun nyuwun pangapunten. Nggih, pun